sawetawis para Pandhawa kang pinuju asungka ing kalih. Sang Tramunta Raden Janaka tansah gilang-gilang kunarpane Rodatan Enget Puradusina. Bebasan dan datan Swanglawat. Ibarat kaya dene kuwanda. Gilang-gilang wonten pepadhan ingkang Rakanata Ngamarta Prabu Kuntadewa. Den reksa dening ingkang Rayi Dewi Warasembadra Tunwara Sri Kandhing Pandir Purwakadang. Raden Werkudara, Raden Nakula Suraden Sedya kang uga nderek angreksa marang Raden Janaka nalika semanten kang midhanget pawarta. Yen Raden Janaka nandhang yodi masih sinebat bapa guru marang Raden Janaka Pandhita Sukalima. Sang Tapa Begawan Duna ing pengangkah ing kono samudana arsa tuwe dhumateng kalaharjaning Raden Janaka nanging ing batin ing kono arsa mbudidaya murih risaing para Pandhawa. Sawetawis lenggah kagiat wong agung pirsa marang pisan Prapetra Kantong Bala ingin nembe den utus suwan wonten ing kayangan Sulalaya Sigra mendhoe kawijil pangandikan ingkang sinuwun. Alon aririh pengandikanira palukon lakon melkas kul kita linuting gedung
Kadung kader ngamomong memangun manah rahayu akolong kumolong malatukoro alon karenan ngandika lajeng kados pundi Pangeran Janaka kedadosanipun mekaten mboten tumulengket Purwadusina Koko Prabu cumadung dawuh Koko Prabu lajeng kados pundi Pangeran Janaka Koko Prabu Para Sembadra kang sarta para Srikandhi ora ngemungake siadi kang rumangsa kelangan upamane to garwamu Dimas Janaka tekaning tiwas takur kabeh para kadang uga melu kelangan lan mbok menawa kurang pambudidayane pura kadang kuning upaya marang usadane garwamu Dimas Arjuna Srikandhi lan para Sembadra mula aja nganti banget anggon ira mikir marang garwanira ayo bareng-bareng dipenggalih kepiye pambudidayamu kepiye musiking pamikirmu upaya marang usada murih garwamu enggal Waluya Jati teman Waluya. Inggih Koko Prabu, kula nuwun inggih Koko Prabu. Kembar wonten dawuh Koko Prabu. Kula nuwun wonten paring dawuh Koko Prabu. Petruk apa wis sowan? Sawetawis Petruk kantong bolong sampun sowan. Iki Petruk wis sowan malah kepara Durna bapak kumpuk menawa. Rawuh nggawa usadane jlamprong ndang acarani Petruk uga ndang ditimbali. Ya Dimas Werkudara. Petruk kantong bolong, nggih wonten dawuh sinuwun. Kowe wis bali ana Ngamarta. Pangestunipun sampun kula kaliyan Bagong nalika semanten sowan wonten kayangan ngupadi wisadanipun Ndara Janaka. Ngendikane dewa kepiye? Usadanipun Ndara Janaka menika mboten wonten kayangan. Nanging wonten mercapada. Sepisan para ndara-ndara kula Ngamarta kedah enger Purwadusina lan waspada amun ngantos gampil iki ing pengaruh. Kaping kalih kedah nengga rawuhipun Kang Raka Nata Ndwarawati. Namung mekaten pangandikanipun dewa ing tumanduk dhateng kula ing sampun kepareng kula kunjukaken kesanipun ingkang sinuwun. Mekaten. Ratune Ratu Utama Patih linuwe pranayaka Sena apa ature Petruk kang kaya mengkono kudu digatekake mestine dewa ora bakal cidra mung kare nunggu sak rawuh jlidheng kakang lan kabeh purkadang kudu waspada
Dimas Werkudara mengkono. Paman keparing saksamunipun lenggah kula ngaturaken pambagya. Oh iya wis saking pramujinipun anak Prabu kados mangke widodha piswanipun ing bapa. Sembaku tampanana Durna bapakku. Werkudara tak tampa. Sungkem kula kunjuk Rama. Ya, Sembadra tak tampa. Sungkem kula kunjuk paman. Sri Kandi, nak tampa kowe sungkem karo aku. Sungkem kula kunjuk paman. Ya, nek kula tak tampa. Sarawuhipun paman mbok bilih badhe suka pambiyantu, suka pitulungan dhumateng kadang kula Dimas Janaka. Kula trimawas panandang yadinipun kadang kula Dimas Janaka paman. Pawara langking. Lah kok dadi Janaka nandhang yadi kaya mengkono kok mboten wonten ingkang suka pekabaran dhateng ing bapa. Krana sedaya pun kadang bingung rasing manah paman. Kula keparing badhe niti prisa panandhang yadinipun Janaka menapa ing pinangka usada lan menapa ingkang jalari Janaka saged ngantos kados mekaten panandhangipun. Inggih kepareng kula sumanggaken paman. Usadanipun menapa lan menapa ing pinangka lantaran Dimas Janaka nandhang yadi mekaten paman. Rasa dadak nganggo jigo rengo-rengo. Prayogane dititip resa jlamprong kuwi nandhang lara apa? Banjur usadane apa? Durna bapakku. Iya, Werkudara engko tak presanane ana ing sangkal bolong mlompong ilang petele. Yo. Sritina ning Pasewakan. Rasa suluk. Oh iya ki wis gara-gara ya Sritina ning Pasewakan. Dusana maneka warna. Didusi kepiye? Iki sing menggawe ana Werkudara. Sing menggawe jlamrung ya. Anak Prabu kula paman menika panandhangipun Janaka wonten ingkang damel. Ingkang damel sinten? Kula saged medharaken Panakawan kedah semingkir langkung rumiyin. Petro, Nun, kowe ngalih dhisik. Oh nggih. Neng apa kok dadi kon ngalih. Aduh dicelukke marang cerak dikon ngalih. Nggih pun. Nyuwun pangapunten, Pak. Ya nguyuh-nguyuh sithik ya ora apa-apa. Sekarang ya jenenge kon ngalih kok Gong, ya ngalih. Panakawan sampun semingkir saking pisuk. Nah, yen Panakawan samu semingkir, menika yang damel Janaka ngantos nandhang mekaten nika Panakawan. Panakawan pasang guna piranti, guna desti, parang pasang 7 tenung santet 3 sak piturutipun. Ngantos lumebet wonten angganipun Janaka pramila lajeng Janaka gilang-gilang kunarpanipun amargi saking pangrekodanipun Panakawan pengangkah Panakawan badhe damel kacintakanipun ingkang rayi Arjuna. Sena kumerga tamburing warik kumalebing tirta sumunduling wentris sumunduling wentris ngengantana sang Nogamburnama kang anut tombak ing Jaladri ora patut banget Panakawan kuwi melu jlamprong dadi menggawe jlamprong. Ya mestine dhewe meri ya Janaka ki wong tansah bayar karo Panakawan kok dadi Panakawan ora tau bayar Janaka.
Rasa kemeren mau banjur dheweke pasang gunut piranti gunut sesti pasang telung jengges sak piturute. Ora patut banget. Lah nek nganti Janaka mu dadi korban ora mangke Janaka dadi korban ning kono Ponokawan, mesti kowe barang ya dipenggawe. Mula Ponokawan kudu cilik ditundung minggat sing adoh, gedhe dipatel. Jagae Ponokawan. Kumulung mangusring prasata Kurawa Kampakung kesrokadit Larut katut sagung praratu Enget kang kapilayu Sang Aswatama yang Pradipati sarana ing sajuga sampun kaleksanan ing mbok bilih senajan to panduginipun paman menika lepat awit ndakku dhateng Ponokawan adamel cintakanipun Dimas Janaka. Menika sampun tentu kok nggih, tentu. Ponokawan iku Mas Meri dhateng anak kula pun Janaka. Yen Ponokawan adu tulung lunga sing adoh ora dipateni mbebayani. Inggih. Lajeng usadanipun Dimas Janaka menapa paman? Menika dunungipun wonten pertapan Sukalima usadanipun Janaka. Naminipun Rondami Natul Mukadas. Rondami Natul Mukadas. Ingkang saged methik ron kasebat menika pawestri ingkang dereng nate momong Atmaja. Srikandi. Inggih, Srikandi wonten dawuh methik Rondami Natul Mukadas ana pertapan Sukalima kanggo sadane bojomu. Kula ngestaken dawuh Koko Prabu. Lajeng anggenipun ngusadani mangke kedah anak Prabu Puntadewa. Nanging kanthi siram jamas tempuran pitu langkung rumiyin anggenipun badhe medhakaken Rondaminatul Mukadas menika. Kedah kula piyambak kula nuwun mekaten. Inggih, yen ngaten kula nyuwun pangestunipun paman. Ngatos-atos lajeng bidal kula minjang menapa paman saiki tekan Sukalima mengko tak tututi bener aku sing nduduke Rondaminatul Mukadas ora bakal besok ketok inggih sale Rondaminatul Mukadas ora bakal kasar netra ngono ora ketok didulu dening sadengah wong nek ora tak ketokake ora bakal bisa ngetok inggih saken dawuh Sembadra nekula Sedewa reksanen kadangmu aku njaluk pamit bakal budal siram jamas kanggo sarana medhakake Rondaminatul Mukadas marang kadangmu ngestaken dawuh Koko Prabu ngestaken dawuh Koko Prabu
Gatotkaca kining mapakiring pamuk pamuyuri sang bala srangah nambah sigra ngambawi yadi mandat pundang asta jangga kembung pating kalundung Gatotkaca lho aja dikangelan jeneng para tak utus Koko Prabu iki wektu bakal siram jamas tempuran pitu tututana mengko yen ana wong sing nyeraki marang Koko Prabu sing bakal gawe cintakane Koko Prabu Gatotkaca kudu waspada nyuwun pamit aja kok bisa cilik Lumajaring latri cemetha wara-wara batine sang Swatama ngengetono patine Kacah Hesti Tama linenggak sang Trusna jemena kabisanan dicuni Nun Pandhawa ajur niki mangke ajur napane pernatane kula percaya yen Pandhawa niku bisa kondhang bisa katon sentosa merga pancen ketoke gegambarane perlambange Puntadewa bisa manunggal dhateng para ponokawan keponokawan menika gambaraning kawula nggih nggih uger kawula-kawula Gusti menika jumbuh ing raos temenipun badhe dados kukuh negarinipun panjenengan saestu ngaten ning niki kula pecah belah Janaka lara ngatang-atang nggih kula matur anak Prabu Puntadewa nek sing menggawe menika ponokawan supaya menika mangke ponokawan njur ditunduk supaya minggat sing adoh luput minggat sing adoh dipateni awit kepitung ponokawan iku uga kekuatane Pandhawa ngaten-ngaten lajeng kula ngenta-enta jampi Janaka bisa waras nanging kudu diwedhaki nganggo ronda minatulmu kandas sing golek Sri Kandi niku riyen pacar kula nggih tekan saka 5 ajeng kula gembluk lembuk kok gembluk supaya balen kalih kula nggih syukur-syukur nggih mang balen mangke
Sri Kandi rumiyin sampun nate kedanan kalian kula. Kula ngertos nggih, nggih. Karang yo mbiyen sampean ku yo nom yo bagus. Nggih, ya mung rada iteng. Syukur iki. Lajeng anak murid kula menika ajeng kula dawuhi mateni Puntadewa niki mangke Puntadewa nggugu kalih atur kula. Nggih. Siram Jamas tempuran 7 pun oleh ron Daminatul Muqaddas supaya medhakake Janaka karepe bisa waras. Nggih. Sakjroning siram jaman niku rak wong ngungkurke wong. Nggih. Sakjroning siram anak murid kula niku kula kan mateni Puntadewa. Bubar mawon iki Pandhawa mangke niki mangke jeneng. Nggih, nggih, nggih. Pun gendang didhawuhi. Anak Prabu wong dawuh rumo penemban. Jeneng para muridku sing tak anak anung-aning guta. Nek ana raja Ngamarta Prabu Puntadewa lagi siram Jamas julun tungkul patenana seniku mustake dawuh dicuni mangawat-awati anak kula nggih kula tak ten suka lima riyen mangke Sri Kandi ndak disi mangke nggih nggih kula mangke gelem bonceng kula bareng sapa ngerti ajeng kula boncengi jam bebek 80 sik raketan bar tak boncengi terus kula jungkel teng ngandhe kali bunjake pisane kemake. Wis ngumbunjake teng pentreot ora karu-karuan. Nganti rantene cepling barang. Kula nyuwun pangestunipun Rama Prambanan supados saged nyirinaken Prabu Puntadewa. Prana ngati-ati nggih. Kula tak tesi kali murid. Nggih, nggih. Ora gong, kowe iki niatmu iki melu kene iki niat ora jane kok. Kandhane doseng sok micek wae ket mau. Aku ora turu ya dromeng lenggat-lenggu taku ki. Nang kene ya ora ana sing disawang kok. Nek melu ngutara segera nyawang ibune Wisnu aku. Ya kemaki nanti kaya derajate sak bapakku. Lan aja ngelek-elek to, wong kene iki wong ora ngapa-ngapa ya do digarapi wae. Nang kene iki aku wedi-wedi tenan aku wis tuwaju temen aku tak lehku menabuh ya tak elek-elek temenane yo. Elek-elek wae. Ningket mau lenggat lenggu beding ora ana sing tak sawang lukrah mau nek ora nyawang Surtinah ya ora Surtinah apa Surtanah nek mulane nek melu kono iki mempeng ra jamak-jamak lah ana sing disawang nang nyawang kene iki nang mata ki bunek butek
ora ana sing mbois. Yo apik kene nek sawang kok ya kowe iki. Ora eneng lambe sing kok conthong liyane kae gini kok. Kowe iki nek nyambut gawe kuwi sing genah to, Gong. Apik lek gaweanmu kuwi apik aku seneng ning. Ora iso ngampet lenggat lenggut kuwi lho. Orang cagak ndas ki motoe. Cagak ndaski gulun ya piye nek ngantuk nek ora iso lenggut ngono. Nek Bagong ora mak tekluk ngono ki ora wangun. Ayo kok tak fotone nek pas mak tekluk ngono. Kene iki sawangan apa nek ora muni butuh. Gah melu kene iki yakin. Lha iki ya jan bagusi kok ran. Nanti kok ya neng kene iki malah seneng kancane nom-nom ana sing jak geguyon nek ora nyawang sing kono kok ora kurang manis kita iki kurang efisien waduh Kocap Raden Werkudara Petruk Gareng Bagong rasa minggat tak kandhani sinipi jojo bang mawingo wengis muga margata lir kabaranang netra kocak mondar mandir dep mangula Cokro kerot kanang waja Doro aku kok mingut-mingut Gong. Lah iya men watake kok. Gane rawat nang di wajah ngono ku ya ora wangun Werkudara ki kok. Wong kowe wajahe dhewe ngono. Lah iya, kaya aku nek ora mung degluk karo ngantuk ki ora wangun. Lah iya. Kudu aku nek karo nyrentem kowe karo merem-merem ngono. Lah iya. Mulane wong ki diwatak dhewe ora usah dilokke. Nek kaya gareng ngono ki kudune ya kemagiya ki umum. Apa-apa iso. Isamu gur ngono tok liyane ya ora apik rasa watan-watanan nganti isamu ki apa lho mbonang piye lha mbok aku bawa kopi susu nek ora iso ono bawa kopi susu wonten pengendika ngadhawuh ndara sungkem kula tatombo pilih sing ten paras sadis aku tak takon Wangsulana sing kanthi jujur nggih Ponokawan telu kuwi sing menggawe Jlamprong sapa lha kok menggawe niku bab napa niki lah kula kok malah mboten ngertos Durna bapakku kagungan wawasan yen Jlamprong adhiku nggone nandhang yodi merga disantet dening para Ponokawan. Dipasangi guna piranti guna desti dijengges karo Ponokawan. Wong telu ki ngaku sapa sing jengges Jlamprong.
Sudet kuku Pancanaka. Waduh. Lah kula mboten rumaos. Apa kowe, Gong? Pasang jengges piye pasang utuk ora tau metu kok kowe iki. Pasang utuk batang. Ngon pasang utuk iki sapa? Pasang utuk. Lah mboten enten dahulu-dahulu kula niki kalih wong telu niku ora ngerti bab ngelmu ngoten niku kok. Ampun ngawur. Ayo ngawur ning boyo aja banget-banget lah ngono wong kene iki ora tau ngopo-ngopo kok. Pasang apa-apa ora tau cocok, pasang nomor ora tau metu. Nek pasang jengges ora gelem ngaku. Lah nek mboten rumaos kok ngaku. Nek kali kecandak salah siji porngal dari bantel Sudet Pancanaka. Mlayu truk. Yo. Pun klore wanging kroyo-royo lho. Kula dugi Suralaya tak rewangi munggah gunung krekel-krekel ameng-ameng nyawa. Kalih Bagong. Lah kok tekaning temah kula niki matur usadane Ndara Janaka kok dianggep kula malah njengges Ndara Janaka niku pripun? Kok lara-lara kula. Kula niku ora tau kenal karo sing jenenge jengges. Didakwa kalih Ndara Werkudara. Di paring adil niki pripun niki? Wah, jenis. Aku ora seneng karo sing jenenge tenung barang ora arti. Petruk Gareng Bagong. Nggih, Ndara. Nggih, Den. Nggih, Den. Bab iki mau tak gambarake kowe kena godha. Ora sah muntap pamikirmu, ora sah padha gelo pamikirmu. Gandeng Kang Mas Werkudara bakal tegel marang kowe. Yen kowe kecekel bisa kakon dadi bebanten. Yen kowe nggugu aku sak petara iki wae kowe semingkira. Semingkira saka kraton Ngamarta. Sing adoh aja nganti kawistara. Nggih. Tak sangoni sak cukupe. Matur nuwun nggih. Kula iya tak sangoni. Nggih, matur nuwun. Ning wong dipuma kowe aja nganti ngetokno Ngamarta dhisik. Sadurunge Kang Mas Janaka Walaya Jati. Nggih. Wis lunga rono. Nggih. Angu. Nyo. 300. Di 300 ki tekan ndi? Wis luwih. Ayo truk lunga. Petruk lunga dhisik? Nggih. Sangune. 200. Waduh kok mlorot iki wae wis cilaka iki wis saanane. 1 juta. Ditembahmu apa kok? 50. Alah nyoh banget. Nek Petruk tak jamoni obat gatel ora turu kanggo. Nang turu colong ditik. Petruk marep Idiaida.
Kula tundung kanthi sae Petruk Gareng Bagong kesah. Ya wis. Bali ora? Mboten. Ya wis ora bali. Ndak gelo. Durna bapakku mergo sing menggawe jlamprong kuwi Panakawan. Bab menika kula tanggel jawab. Yo. Rasa ditututi, rasa dikaroke. Mboten. Muga-muga Panakawan ana sing dimong sing luwih becik tinimbang Kang Mas Janaka lan para kadang Pandhawa. Sukolimo kang ing kono Dewi Wara Srikandi wis ngrumiyini sigra tinungka tinututan marang Sang Tapa Begawan Duna sawetawis wis pilenggah wonten ing pendhapiring pertapan Sukolimo. Marana sumupang wangaruna kadenetraning akorapu sabdaning kukila rengkani kara sakata kekitunganing kung kler wosing pene panco betoke ayam bono ayam bono
Oh wancine mus kakatin jang binarung swaraning peksi manyura peksi Paman Durna kula sampun dumugi wonten pertapan Saka Lima. Ya Dina. Pancen wis tak arep-arep. Upama to kowe ora tekan ana Saka Lima, bojomu ora bakal bisa waras. Gandeng wis tekan Saka Lima, aku mau paring dawuh. Yen to ora aku kang ngetokake ron Daminatul Mukadas ora bakal bisa katon. Jer kuwi ana ngalam gaib. Inggih. Sing wasani jin. Mongko nek weruh jime waduh mesakake. Jime ora tau adus. Nang ndi katoke ya ming kuwi. Si jim mau. Kudu te lintingan. Senengane kalau sarung. Lah kepareng badhe kula wujudaken ngene. Mau ke sar tak petik ning jime ngendika ngene. Aku durung bisa maringake ron Daminatul Mukadas yen kowe durung medharake werdine ron Daminatul Mukadas kuwi apa sejatine. Nah. Iki kowe tak paringi. Apa kuwi? Ngerti? Ron Daminatul Mukadas ora wujud. Godhong werdine ana werdine. Ron kuwi godhong dami kuwi nangka sing tanpa beton. Tul kuwi cerak. Tul cari catul caci jadul ndase siji Mukadas kuwi lanang wong lanang sing ora nate ngepok dening wanita. Iya. Ron godhong dami nangka sing tanpa beton kuwi tak gambarake wong wedok sing durung duwe putra. Nah, tul ku cerak. Api-api ditul ngono. Lan sebab bisa nyawiji banjur nganakake tul bebarengan. Karo si Mukadas kuwi mau. Mukadas wong lanang sing wis duda ora tau mondhong putri. Kula kok mboten mangertos menika sestenipun werdinipun menapa? Ah apa ya kudu kok nyetakake cetane ngene. Dami sing tanpa beton ku wadon sing ora duwe putra kuwi kowe. Tul kuwi terak syukur gelem dadi bojo marang Mukadas. Mukadas wong lanang sing ora duwe bojo. Aku. Nah, intine Janaka bisa walu jati timang walu. Ya yen kowe cerak karo aku syukur gelem dadi bojoku. Wanodya utama ngambar arum sang kusuma yatal mawur madu pronto esmya kangen kendramane sang gendre Latihnya manggis karenget oh jagat kok aja ngimpi Durna yen arep kepengin bebojoan marang aku senajan to Pangeran Janaka
nandhang ya ditekaning tiwas upamata Kang Mas Janaka tiwas aku arep kepengin rondo saklawase lan aku ora pengin duwe bojo luwih-luwih durna sing bakal mengku marang aku aja meneh kok nganti kowe nyenggol kuritku lagi nyenggol sandang aku tak suwek tak guang nganti tanganmu kok bisa nyandak kulitku tak iris tak guang tak kandhani kowe lah kok dadi malah nyepelekke wong lanang kowe aja takon candak aku tak rudo peksa kowe Nyalipe kok ora weruh. Nduk. Laku apik lho lakune awake dhewe. Ha iya. Lak klinting. Oh. Banter ki suarane mek. Anggepe tangane kok antep-antep po. Ya bengkong ya. Seorang rumangsane kok Bagong iki. Beras aku malungkung. Plak tak. Mantep tenan tangane. Tau ngeplak bojone modar kok bojone ya, Tru. Bang. Inggris niki sapa ya? Bagong. Kowe iki ngop. Sampean? Heeh. Ket mau apa? Wis. Ora anggapmu ki aku sapa? Ayo kanca kaya. Lah wong aku ki ratu ngono Bagong kok ya sak geleme dhewe. Ora apa-apa. Kowe iki ngrumangsani nek ponokawan ora? Nggih rumangsa. Iki sapa? Kresna ngono kok ya. Sing ngomong nek permen ya sapa kok iki? Ono nek permen ele ngemuluk ya sempal cangkeme permen ngono gedene. Pamane Koko Prabu trima aku sira nrimake pengen tak bidhi kowe. Engko sik tak omong manuk kanca nek do gelem bidhi ya ayo kan bareng-bareng kok. Duk, Ndara Setyaki. Endi? Kae. Karo sapa? Ndara Kresna. Ndara Kresna ki nyeluk aku tak wangsuli iki Ndara Setyaki murid
ora trima ngono. Ora sang nyek karo Gugu Prabu. Desa Gugu Prabu tak toknya aku sing ora trima. Ya lek tapi tiba piye ngono ki. Ya aku ya tak rembugan sik aku ya ngono. Mbok menawa kok kancane do gelem dibidi aku ya ngono. Bidi ki apa to? Aku mau njaluk. Bidi kuwi eketan siji. 20-an siji, 5.000-an siji. Kuwi bidi. 75. Wah gak jaluke kok ya. Nunggu gawe nggih ngriki nek ajeng maringi bidi. Nyo. Ku celeng kowe iki, Truk. Tak kira nek bidi ki 75.000 tenan bol. Lah wong ya goblok ndoro saiki sanatane ora minggal bidi amblek diadamu ngono kok ya. Nggugu-gugune. Mungkin nek goblok. Pun mau Den, wis Petruk, sungkem kula ndara iya nolo garing, ndara saiki sungkem. Iya. Dor nendi? Kesah. Kesah nendi? Ya Jakarta napa teng pundi dukun iki mangke. Namun mboten dikagunake ten Ngamarta jare pasang Gunung Piranti le ndak Wadurna kula ditundung kali Ndara Setiwa. Petruk ditundung. Nggih, srande ijazah sing nyambut gawe napa pun. Bagong ya ditundung. Njuk piye iki apike iki? Aku tak melu kowe wae ya. Aku tak sregep wis. Wis aku tak ninggalke permainan aku wis tak melu kowe wis. Timbangan aku ngecekel polisi meneh. Ngecekele kok umum gong. Rekane ngono ki arep golek tambahan mah kelong. Ya nek pancen melu aku. Ning sepangan-pangan ora kena ngarani. Nggih. Sing penting aman. Diancam kali Ndara Udara kula. Yen ndereke Setyaki nderek aku ora kaya ndereke Janaka. Nggih. Arep kowe ringke ya kudu gelem nyambut gawe. Nggih Den, nggih. Petruk mantep melu aku. Nggih nderek panjenengan mawon. Bagong wis aku nemono melu sak-sae. Melu sapa-sapa aku ki wong luwesang ngono. Melu sampean ya kena, melu Wisnu ya gelem. Ngono ki apa-apa ya wis melu benjo ya gelem pun. Sapa sing ngakon nek kaya kula niki wong seneng iki wong seneng ngoten lho, ora kok kemudu dhuwit nek kaya kula niki. Ming seneng ngoten lho. Cukup mboten sah bayar nek kali kula niku kena nggo sangu ngoten mawon. Kula ora ngarepan masalah niku sing penting seneng ati kula iso nyawang sapa-sapa ngoten lho. Iya Bagong iya ngarak ngono kok. Sesuk dijak welih kula. Sing ya bengi iki kok kowe iki. Iso nyambut gawe dhewe kok. Ora ngecak jenenge kebangetan nek dienggo pepetan terus wegahku. Linggo mburi. Nggih. Wis kono lenggah kono. Wis mangsa bodho lah. Yen kowe melu aku kudu manut saka paugraku. Nggih. Ora kena nyangklak, ora kena ngeyel. Nggih, sing sok ngeyel Bagong niki. Sing ngeyel iki sapa lho? Aku ora tau ngeyel, aku ki ngeyel ya hak aku dhewe wae ora kok ngrusuhi kowe. Ngeyel aku dhewe tak nggo aku dhewe ora nggo sapa-sapa lha aku ngeyel kowe. Nek dikandani iki manut mulane. Alah kowe yo cok tak lidih kok ngiyang ngene kowe sing ngeyel kowe kuwi. Nek aku ora ketemuran kowe lho. Sing jenenge Bagong Kendeli aku iki kaya kowe iki. Ditakoni polisi tak takoni kok kowe. Kocapo dewe urus kandi. Koko Prabu nyuwun pitulungan Koko Prabu.
ana apa Srikandi? Ketiwasan Koko Prabu. Ya napa aja le nangis mengko dhisik. Aja nangis dhisik, mengko le nangis diteruske ning matur sing prasaja. Kula menika nestinggil supados ngupadi wisadanipun Pangeran Janaka Ronta menatur mukadas wonten ing Pertapan Sukalima Koko Prabu. Iya. Mboten nginten dumugi Pertapan Sukalima mboten wonten wujudipun Ronta menatur mukadas. Wa sing rembak yen kula ngadosi Durna Pangeran Janaka saged Walojati yen kula mboten saged ngadosi Durna tangel lamun yen Pangeran Janaka saged Walojati Koko Prabu. Dados kula malah badhe pun gonjak dhateng Durna pecah diasmu. Kowe matur ngono gawe geger. Gegere mongko ora patek cetha. Setyaki sing dawuh sapa? Panakawan sing dawuh sapa? Srikandi? Kula Koko Prabu. Tutpuripun Kakang sing adoh. Setyaki kowe ora ana sing dawuh. Larang. Kang mambek marutama kleka donya ing sirna semring para kawula dasi kekanjar saben dina nalika semanten wong agung Amarta Arsa siram jamas tempuran pitu nembe kewala anyaketi marang tempuran kang Arsa kinaro siram Bermantiya putra siswa Sukalima hangandi godha Arsamupuh wong agung ing Amarta Bermantiya Raden Gatotkaca Trenjus keng Jemantara amit tulungi marang ing Wanata Ngamarta. Sang Jalaniti
Ngrenjo saking Jimantara Gatotkaca jenengku. Kowe sapa? Loh, Canadewa. Aku bakal nyerahke Prabu Puntadewa kowe njulung tungkul marang aku. Apa lupute pepundhenmu? Aku nampa dawuh. Ora sak kepokontane Prabu Gatotkaca kudu nglindhengke siramu. Tangkep dulu, Babu. Mlayu to Sri Kandi. Mbok manut mau ra wis malah ra kangelan dadak gembur bios. Manut Sri Kandi tak boyong ana sekolah 5 laden ana pun Kakang tamuk teke Wibawa Nyakrati Mbau Denda. Mripat mulekno aku sapa aku dudu Kakang Kukur sekali aja ngawu. Sing duwe bojo wae ora kon dadi malah ora moksa ndek bojo Sri Kandi kok malah muring. Nggih. Angale. Ora dipenggal pecah siramu. Ora sanesu. Nggih. Ngale. Nggih. Nglimpe diomongi kono kawan. Pawan lho. Tok apa Bagong laran bila. Kula matane wani caduk. Ora dikendangi aku ya. Mata kirik ora weruh apa-apa. Kudu niki tuntak tundung. Aku mah ngedengling aku, asale ngrusuhi. Dengling napa piye? Lho kok meneh piye? Sing akon sapa kowe? Ora usah dikon cas regep kok kowe iki. Padake sepadamu kok. Nandi lunga. Udah dalan piye-piye sukses. Paman lho Petro wajan.
Lah ora ngopo kok dipadhaki jengges. Wong ora tatanan, bel wajare. Wis. Kok do tegelan. Ndak do dicukuk pono kan pindahe kene. Moto ki nek blero. Sorry Om. Kok mah aku sing ditelikung. Atau Grandi pindah kene. Pindah apa? Paman enggak? Nggih. Enggak? Nggih. Apa kemleyang iki mau? Mak telebuk ngono. Petrol apa mboten? Bagong, Du. Paman enggak, Paman? Nggih, aduh. Dipiloro akeh, duh. Mah aku yang dibandem malah grogi aku. Paman bilih pun lepat. Ndak po dateng para ponokawan. Pasang guna piranti dateng Dimas Janaka. Nggih. Lan badhe gunjak dateng Diajeng Para Sembadra. Diajeng Para Srikandi. Nggih, ya saged nggih. Nala garing dipondo? Ya. Lopo pakunjaran? Oke. Engko ora dadekke siji karo Bagong sak sel kowe. Jalan. Ya wis. Jalan. Mah nendang aku jan. Setyangi lho, ewang-ewang ngono, Gatotkaca sendika. Mau sing labrak. Ucapo pelajar Sang Hyang Bathara Guru aduh Kresna ulun nyuwun senjata pitulung. Sungkem kula konjuk golek ya lho ulun tampa nggih. Wonten dawuh menapa? Ulun rumangsa luput lan rumangsa dosa marang Kadang Nurut. Janaka Werkudara Antasena. Jalaran durung karuan lamun ta luput ulun ancam bakal ulun sirnakake. Lajeng aku nganglang jagat kaya ana titah kang pasang tulak sari usana ulun kena wewalak
kena walak banjur keweleh ulun dipudi bujung-bujung dening Reksi Dandang Seta. Lho niki rak pukulan Bathara Guru. Iya, guru. Siapa, Tru? Guru. Guru. Heeh. Ya ini kok mangkat le mulang ada apa? Nang Gunung Kidul le. Ayo mumpung seneng ya le mangkat kudu yahen iki wong. Nek cuma setuku minggu ki ning mbok kene. Lah iya. Nek sekali Selasa Rebo ning mbok kono. Nggih nyuwun pangapunten kula Bathara Guru. Wisadanipun Ndara Janaka sedaya saged pinanggih. Menika sampun wonten ingkang sinuwun. Nggih. Wong niku sakniki hukum karma niku sing nglakoni ora anak ora putu ning awake dhewe. Ora anak ora putu ning awake dhewe. Kresna ulun nyuwun senjata pitulung. Dandang Seta sirnakna. Yen kula saged nyirnaken Dandang Seta, panyuwun kita apa wae bakal ulun sembadani. Kula nyuwun Dimas Janaka Waluya jati temeng Waluya. Yen pancen Dandang Seta tumkaning pati apa kang dadi kersa kita tak pinangkani. Janaka ulun ing bakal ngusadani. Kresna sinayeng manggul-manggul pining cakranira. Mitraning ngasta aneng ngasta sing nulungi kowe Petro. Lah kok kula tandinge Dandang Seta kowe karo Bagong. Lho. Lah Bathara Guru mon kalah kok kula kalih Bagong. Ya aja disepeleke, aja muni aku terus karang ya biyen kaya aku ki ya wis kondang nang ndi ngono. Aku ya wis ngerti nek kowe iki kondang bakul pitik kok. Ya ditulungi ya Kang ya. Didu ra kowe. Ana manuk kok didu. Kuwi nek jagung ngono menang anggur. Prek ah sira kuwi. Nang kene ngandake manuk didu iki. Jalune ampuh e. Sing jeneng Dandang Seta ku ya aku Dandang Seta. Kowe sapa? Petro. Aku Bagong aku ora takon. Nek tak omongi ngunyuki. Sembrono kowe, ndang kowe. Kowe ngoyak-oyak pukulan Bathara Guru, gandeng pukulan Bathara Guru. Tinar buka bakal ngusadani ndaraku, manut ya tak bondo tanganmu. Nek perlu tak jebole wulumu tak kelopok kowe. Dianu wae, Tru, dimasak apa jenenge? Masak trik. Masak trik iki piye? Dicari cabai kok. Ya ditulisi jualan balungan manuk ngono. Ora butuh. Aku ora duwe perkara karo kowe. Perkaraku karo Bathara Guru kon ketok bakal tak juwing wandane rasa tanding aku tandingmu. Ayo kok cekel kok, cekel.
wulune kok. Jabuti aduh mati aku aduh. Aduh jatuh siksa aduh. Jabuti itu. Heeh. Lemu betot ki kleru. Udelku bareng kok tak betot ki ngapa ya? Takon nek wulu dom-domi ning ora nang dipulu kok empuk ya. Ana wudel dibetot sak kayange jan ora urus. No ya nek gas protiti mongso telas wulune Sang Resi Dandang Seta. Sanalika kebadaran padha sakala ilang sepating Resi Dandang Seta badar kelas Marbodranaya. Brutune kok ilang, Tru? Ambuh, kok malik sarung ya? Oh iya. Wah, bapak, Kong. Walah. Kowe ta, Mar? Kowe agak tangi, Mar. Adi tangi kepiye? Sing dadi manuk Dandang Seta mau aku. Oh. Lah kok dadi manuk Dandang Seta, Pak? Aku iki rumangsa digawe lara ati. Ibumu kuwi ana kuncungku. Kuncungku didoni dening Ndara Janaka. Mergo ibumu gugat karo aku ing atase Ndara Janaka ki tak mong wis cilik nganti tekan wis sak ketara. Lah kok dadi ora ngajeni ngono kuncung kok didoni. Ning saking ngene Pak kabeh ki ya di ngapura Ndara Janaka ana lupute. Iki biyayine gerah tenan gek. Enggak sak ndungu tenggak wis ora enget Purwadasina. Ndara Kresna wae kon rene kono. Kono Kong Kresna kon rene kok. No, waduh. Limakno. Golek Jumar kalau. Lah ana Kresna kok nyeluke ana Kresna kok golek Jumar iki ana urusan apa? Gak cepet kowe iki malah. Wes saksi nang njaba kowe no. Iya. Kresna marang Karcita beca mancana Bima kang momo pakon. Momo pakon. Sing dadi manuk Dandang Seta kula. Guru teng pundi? Kono-kono kaki. Ken mriki. Bagong Bathara Guru kon kula Bathara Guru kon rene. Alah jian. Perintah wae. Ru. Heru. Bathara Guru ya Heru. Wonten dawuh Kakang Semar, kowe senajan to dewa ning ora duwe watak dewa. Watakmu angkara murka. Iki dudu Semar saiki Ismaya. Wani karo Semar? Mboten Kakang. Mboten. Sapa yang arwani aku? Kowe Wisnu, anakku. Arwani? Mboten. Guru arwani? Mboten Kakang. Aku wani aku. Kowe tak ngapura Bathara Guru ning aja nganti tok ambali meneh. Aja tok baleni kowe ngancam marang mong-mong Pandhawa ya. Inggih Kakang. Dewa kuwi kudu watak adil, para marta tresna welas marang titah. Nek perlu mayungi titah sing butuhake. Inggih Kakang. Ndang bali ora gelem bales takon dosa nyuwun pamit.
nyuwun kadangku Dimas Janaka banjur waliya jati Kakang dibeto mriki tak tambanane. Bagong, Janaka kene. Sing ngakon sapa? Mbok menawa. Disiki Petro. Lho, Dimas Janaka bopongan mrene nggih. Kaya mengkono panandange adikku Janaka. Enggak sak dhuwure ngateng enggak, Ndara. Kula trenget nggih. Kula Semar sing empun nggih empun. Sakniki sampean manget Puradusina. Kula wis ora duwe rasa serik, kula wis ora duwe rasa nesu. Badhe kados pundi panjenengan omongan kula pun trima. Sampeyan idoni uncung kula ning sakniki sampean mang waras. Den waras iki Den. Aduh, aku njaluk pangapura Kakang. Pun waras wis kaki. Waton kaki Semar nunturake pangapura aku wis waras. Pun kula ngapura. Sampun sareng diluput. Sakniki kertas putih. Aja nganti ana tulisane sampeyan iso diluput kali kula ora diluput kali panjenengan. Iya kaki, lenggah. Sampeyan luput ngidoni kuncung kula niki kenggonan bojo kula. Dadi mboten sembarang kok wani ndumuk sirah kula, wani ngidoni kuncung kula. Kene aku ora apa-apa. Sijan nek kae setan nek ora anakku kae ora layang aku ya mati wingi-wingi asline. Wis modar wingi-wingi asline. Ana kunjunge bapane didilati. Sapa sing kok dilati kene? Muni ngono. Bagong wong ngepluke, jan kan wingi kok. Lah banjur saiki garwamu nendi kaki? Lah nika kula mong. Sinduraden, apa Kakang? Kowe bali ana kuncung kene diajeng. Ilang lap tanpa ketondo. Resi Sindu Jati, saking kula Dewi Sinduraden. Manjing ana kuncung putih. Iya kaki. Pun nggono sampean wis kaki. Nggo. Bagong dijak bali, rasa ditokke ndak ora bubar-bubar. Awane arep metu jedal-jedul ming Bagong kuwi marai jeli. Wis untune rompal. Anggere nguyung pamerlin jengil loro. Bocah ngono ora kapok-kapok mun. Karang kancaku wis pelung iki. Dimas Janaka kundur. Inggih Koko Prabu. Werkudara apa? Ana sisa-sisane ngangkara mura rasa mel wak jangkae.
Laksana Dewa. Ayo mirangi Paman Durna Satriya obong-oboi dupai raimu. Dono tak mlayu ora dol tak kuwe. Tipu wis karo dangkamu. Aja nganggep yen to pun Kakang ngendhek sak nggon-nggon ya Dimas. Ora. Ndi Bagong ora kentes sirahe. Dirasani aku terus. Ngarang sing paling elek dhewe menungso semene iki kowe kaya Gong. Semen. Nyekel dhe pura-pura mengentek. Iya tak nguralke kanca-kancaku kok. Dimas, opo? Returne negara silang. Dimas Janaka wis bisa waluya jati-jati temang malu ya. Ayo padha sesanti jaya-jaya jari manunggal marang para Pandhawa. Cocok kang dadi ature Petruk. Jamprong bisa waras yen Kresna Kakang Kurawuh. Kowe kudu njaluk pangapura karo Petruk Gareng Bagong. Yo. Amarga Petruk Gareng Bagong ora ana bukti namung jengges Janaka. Yo. Tak njaluk ngapura. Muga sak pungkurku lan sak pungkure jildeng kakangku tansah pinanggi rahayu tebe wuri.